akeh le nyatot ya, Mbak. Walah. Cangkemmu. Ora. Ambokku tak bayar cash iki engko sesideman. Kok nyatut-nyatut. Sing ulang tahun wingi lali lho. Ulang tahun apa? Ulang tahun Dalang Sena Channel. Apa? 1 juta. Oh, wis dijaluk karo Ayu, aku tombok 3 juta kaya apa? Udu kae. Sing ngomong sapa? Ora ana masukan. Lho lali to. Wis Tri sesuk ganti sinden wae Tri. Tekor aku suasana tanane ngene iki. Sinden kok ora ana sing manut kabeh do lantap-lantap. Lah aku dadi pimpinan kok ora kalah terus lho aku. Suwe-suwe ra ngrantes pimpinan. Napa PHK besar-besaran ngoten mawon, Pak? Aja ora apik. Sesuk sindene ganti banci kabeh ae nek ngono. Kuwi malah matuk aku. Lah malah apa? Ora medeni, ora. Ya teruske Nes. Engko bar iki tak bayar kontan 1 juta.